Mingkar mingkuring koro. Terima kasih.
manis ya Mas. Piyai lurah nek wayune. Lah ya esmane leh. Kande piyai lurah ganteng-ganteng ayo yo. Sing kakung yo bagus. Kowe golek kene apa piye? Wis itu. Wis itu. Alhamdulillah. Soale calon tanggo kuwi. Iki calon tanggo kuwi. Oh iya sok oke. Ya, kok iso? Kok iso? Mau maratuwamu? Maratuwamu mau tindak rene toh? Nggih. Mula mau kalem ora. Mula awe, aku seneng kalem lho. Udah ora ditompo dadi anak mantu. Bareng resepsi kok ngedan. Lah iya lho, Pak ya. Arek kaya halus ya. Lu mampu. Tanpa jambatan. Weh, kita tetap bijak. Soalnya tinggal tumbal. Apa tambah jamu bayi, aku sih Allah. Aku juga pengen urip mulya. Tumbal gayeng. Oh, alah, tak kira dipakake. Nek kowe ora komplit ya. Ora doyan ya. Sepet karo kowe ora doyan. Teman. Ku menika ratapan si buta. Mbah Ton niku piyenipun sing pundi to? Bu RW nggih, ratapan buta. Ingkang dasinipun abang. Oh, nggih. Mbah to. Pak, njek kesesak kondur ta Pak jenengan? Dereng tepang to. Oh, dereng. Tak tepangan kali Mbah To riyen nggih. Mbah To. Oh, Mbah To menika. Oh, menika ya Allah jenengan to Pak, walah Pak To, Pak To. Nggih, pripun kabare? Tesih penak ta? Nggih. Niki agonipun sampun Pak. Sampun nggih Pak Tong nggih. Triya Gendro.